Sugeng enjing Mas Bagong. Sugeng enjing. Alah jan. Dasare menika ingkang mirsani tasih kathah. Lho, matur sembah nuwun ingkang berkahi wonten dalu punika ngantos enjing. Ngoten nggih Mas Petro. Nggih, wah matur nuwun sanget. Kowe Sing ijik ngeloni HP-ne nggih. Lah nggih. Matur nuwun sanget. Kok ngeloni HP to, Le? Lah, mirsani saka streaming. Lah, kowe iki nyelot esuk kok kaya wong bar dirombong sak desa ngono. Ndi-ndi ting gagaso. Kan ini penak mek wayangan melu pomo Pak Kasim mayang min sok kene mangkat kenapa jam 10 duduk imbukan. Arep mulai semprung-semprung. Iki lho liyane do gelungan aku lho jam 7:30 jek golek plastik sampah gitu. Pagunge aku ane. Aku ki lho mangsaku ki kok ujung tombak kok golek plastik sampah, kon golek sapu, kon nyingkir aku ah. Aku lho nang omah Gerwaton nunjukne kene mak dadi gedibal aku. Ning ya ora apa-apa ternyata nek ikut merasakan ngono lho. Jenengan ki ora mung ujung tombak, tapi juga ujung tombok. Lalu Pak Surono kan mah duduk manis, anu limbukan tok napa dugi gara-gara nek limbukan iku 6 juta nek dugi gara-gara 12 sak ya ngono ki langsung penak. Kuwi karo Ki Surono. Surono lagi kok iku malah aku nek dadi peteklek. Sing nduk iki nek kuasa aku pusing aku ngono ki. Pusing aku. Heeh. Kuwi urung dijaluki karo Wati. Notasine pundi ngono. Kok sik mbak tak golek ning panggung. Iki kok segone urung teko. Alah ngono ki. Lho ki dadi wong arep ya ngono kuwi. Ning nek ngono ki pikiran ngono ki dadi apa ora gampang jompo gitu. Kita berpikir toh aku senenge silat lho sing saka sisih kulon ke Malang kaya Mbak Murbani, Mbak Nina, Nduk Tika. Terus sing saka sisih Tanjuwiring, saka Mbayat, Nduk Umi, Nduk Mbak Nur, wis kabeh tanpa terkecuali gak ijek nilapke anake, ijek ninggali pangan ngomah, wayah mangkat anak masuk angin. Urung bojone rewel. Sing angel ki nek bojone sing rewel. Gak 3 dina mancing ra mulih, mongko kene arti. Lha iki lebih kompleks saja Jun Sewu. Nek gur wong lanang sregep biasa. Ning wong wedok meluangkan waktu menika luar biasa. Wow, tur iki ya anu Lek. Ngaturke panuwun kanthi sanget. Kagem setunggal. Sapa nok? Kisar lair Puspa Pandoyo. Ya, matur nuwun. Iya gurune dhewe. Ibu-ibu silat tepuk tangan untuk Pak Lair. Pak gurune dhewe sapa meneh, Ces? Ki Slamet Wardono. Mongkaton. Mas Dono. Saiki malah bojone ayu kono iso kenyut karo endah lho, Pak. Turu iso ana apa kenglindur. Hedah ngono. Gus talah ngono kuwi. Lho, berarti kan nek nganggep sedulurane jaba jero ngono lho. Terus Mas Cokris, Mas juga pelatih Cokris, lho. kita. Mas Sutri, matur nuwun. Dadi Dan pembinane. Terima kasih Bu Dini Sarlair. Wau sampun ngintuni ayam goreng kalasan. Matur nuwun. Kuwi ujupe dinggo syukuran ulang tahunnya Pak Lair. Selamat ulang tahun. Dipun anu no, diucapke selamat ulang tahun dulu. Selamat ulang tahun kagem Pak Lair. Tetap jadi suami, bapak dan kakung yang sabar, sehat selalu. Membersamai kita nggih pok nek silat bot tripod pok ampun tidak ampun. Tripod Mbah Yoko. Gas pundi? Ulang tahun lahir yang ke-86. Lah kok towi. Pak Lair iku sak adik kula, yuswane. Oh, alah berarti kowe suwek nek ngono. Ya kok suwek gitu. Suwek. Ora suwek kan kok enggak. Nggih, Mbak Keni. Mamerke sinjan-sinjan Klaten Nggih. no. Niki saderengipun lagu sing sragenan, lagu sing masa kini diaturke sik produke Klaten. Apa? Produke nopo? Anggitane iki Suwito Wito Radio. Nggih. Dawet Bayat. Oke, ya. Dawet Bayat. Nah, Mangga. ciptanipun nah iki nek nang isi Surakarta dadi empu. Nah, empu karawitan. Nah, I Suwito Wito Radio. Sik. Mbak Darsi sik Mbak Tika. Kuwi sapa? Iki kang kramane Pak Rapi. Oh. Nggih.
Langgamipun nyuwun senjata pitulunganipun Bu. Bu sinten? Bu sinten-sinten? Nduk Tata Oh mangke. iya, Tata. Nduk Tata menika saking Karangdawa. Ya, Nggih. sing sedereke sapa-sapa nak. Wah, kuwi kula nek ning ndi tak jak kok. Lah nggih. Mbok adus to, kula jak ya. Monggo. Iki garape piye ya iki? Rong tau krungu aku dawet mbayat kuwi. Oh, mak ya tesih toyang. Oh, saka Bonang sik, sebonange urung anu kok ya. Oh, Nah. alah. Ayo adik ganteni kakak dulu. Mak dia matur ki nuwun. dalang putri. Wah, luar beksa ya biasa, hebat, jos. penapu jos. Wah, Mbak Kia. Ya bakul Kalau ben wonten isi Surakarta kiprah. kiprah lah nggih. Wis ngedapi-dapi. Kira-kira jek suwera, Mak. Lah, ya sadurunge ya matur nuwun sing isih kepareng lenggah, Nggih, sing menika kepareng berkahi rawuh wonten halaman RSPD Klaten. Ya. Wah, Mbak Bu Santi, terus wawenten dari Sanggar Kisur, Pak Sur. Nah, wonten Jatinom. Nah, Sembah terus nuwun. Oh, Mbak Warasi. Mbak oh, gesek Mbak Warasi nggih. oper. Warasi Aku ada oper. pantune Mbak Warasi nih sekalian Mbak Klo saya pengen mengejar karir. Nah, awas lo ya. Pergantian pemain. Wah, ayo gliyah terus beblendrongan candrani. Wong piyai sepuh senai digarapi ya. Ya merga saka sayangku karo Bu Giyah ya. Aku lah ya padanya.
gaya ki ya enak tenan iki lho ya. Ora umum. Ki mau Mbak Eka wis kondur ta? Dereng ya, Mbak. Oh, wis tak kira nek kondur. Ki mau Kang Masku, Mas Angger apa ya wis kondur ya? Mas Angger Sukesno Ngayu Jakarta. Nggih. Sampun kondur. Wartak jak dapukan toprak menawa. Oke sing tresno karo silat tenan kok Jas, iki Iya. Gusti Benowo sing lenggahi, Mbah Yoke sing Lek lenggah. adewe iki lho ngaturke panuwun lho. Heeh. Sapa meneh yo? Kagem sanggar siswa Madukara Kagunganipun Pak Jenderal Krisuponco. Matur nuwun sampun Ulangan. diampili papan, Kagem alat, nggih latihan, nggih. Matur sembah nuwun Pak Jenderal Sok mugi nek sehat. sehat, sok nek latihan yen kono jek diparengake. Sok nek sing daerah lor kaduan nek dalem kamangga nggen wis digamelan ya pengestune ata sapa ngerti sosok Sowan Mbah Yoko, Sowan Pak Kasim tak siji-siji Berarti sarone nek- Pak Kasim. Nek ning Karang Nongko ning Dek Pak Jenderal padha wae ya. Padha wae. Lah piye? Lah sing anu nglayani Pak Min. Kono ya Pak. Min. Kan ya Pak. Min. Iki nanjake sinden silat. Iya. Oh, Mbak Eka ya tasnya Oh, Mbak Eka ya tasih lenggah. Heeh. Ini Mbak Yuku, dulurku wedok. Cantik banget. Sepati aja dipleroki, monggo ibu-ibu. Ya. Nek no. Kek no. Mbak Dani pun itu pinten tiluran Nute Mbak. nute dibiyaki sik nute. Ayo kudu sabar. Halaman 12. Oh, halaman 12. Nah. Buka tarjo. Alah, malah kon buka tarjo. Wes apa lagi rene iki waya njaluk lagu lho. Usuk. Kok anggar fokus notasi nabuhe kecer. Yo kudu maklum Mbak Eka. Ayo jenenge perempuan. Ya. Mbak Eka, mangga. Ya, ya, Aja dari. dipleroki. Ayo. Sian. Tabuhane iki ya ora kalah karo piyayi kakung. Kandhane. Iki leh latihan pirang dina? 3 sasi. Wis poso kae lho. Dadi nek sasi poso kae to Mbak, nek buka bersama mesti latihannya jam 2 sampai buka bersama. Lah seneng iki asline buka bersamane kuwi. Tak Latihane kuwi sak jam, mangane 2 jam. Mangane 2 jam durung gibahe. tanggal latihan lho ditentukan lho MBG-ne wis positif. Dadi niki ibu-ibu mandiri sanget. Nggih. Latihan untuk konsumsi dadi secara sukarela ada ibu yang aku nggawa iki, Bu Denak sudah Dewi Sri. Dewi Sri Bagian nggo nasi. Bawa sego. Sing sambel pete ngono iki, Mbak. Cinta. Pantesan abapmu ning kene apa ha. Bu Nur Hayati mesti ya nggo apa? Anu ku gelem ra sayang, aku gelem ra grandel, gelem ra sayang ngono. Paling kemrewek dhewe kok nang grup ini ora. Ya justru ngene-ngene iki. Iya. Sing saling nyengkuyung, saling umyong istilahnya aku urun iki iku mengko bakale insyaallah langgeng. Lah. Amin. Pokoknya sing penting aja iren-irenan. Betul. Enek rekasane ayo disanggo Disanggo bareng. bareng-bareng. Enek senenge ayo dirasakne bareng. Bareng. Ono sing mangkat bodo tangan mulai nggawa ngergik ya ono Dani. Wah lah Mbak Yuku kuwi dhisik Kan wis iki bojoku seneng. Iki senengane laras, iki senengane kok ya ning ono. lha kuwi rasian sak tangga-tanggane dibungkuske. Tapi perbedaan itu yang menyatukan. Iya. Aku senengnya Pak, aku dari awal ngomong niatno silaturahmi. Karena Iya. niat silaturahmi itu penak. Anu, aku ora gathuk kae, ora apa-apa sesuai gathuk. Iya. Aku ora mathuk karo kae sesuai mathuk. Iya. Wong karo bojone ora bener apa nek karo Iya. kanca. Kula ngoten penting. Akhirnya nyatane kabeh ya bersatu. Yo mathuk to, Guyon gathuk kok to. dadi mathuk Nah. dadi sedulur ta lho. Sing penting ning kene iki aja apa-apa sithik. Ngono kowe sing entuk jeneng, aja ngono kuwi ya, Pri. Wis entuk jeneng. Sing entuk jeneng kowe. Kono-kono sing pinter, aku ngono geruang bodoh, ora masalah bodoh pinter, sing penting bareng. Ya, justru di dalam perkumpulan seperti itu banyak manfaatnya. Sing maune ora iso nyinden dadi iso Iso nyinden. nyinden. Sing maune ora iso nari, ora iso joget dadi iso joget. Sing ora iso Sing nabuh maune ora dadi iso iso nabuh. nabuh. Sing Dadi maune iso dandane nabuh. ra teblat dadi teblat. Oh, katane Kan Iya. sesuai programnya silat. Ya. Besok itu ada program les sinden. les sinden. Oh, dik-dik. Mulai kapan? Depannya. Ingkang ngundang benjing Pak Wito. Oh, nggih, saking Pak Pak sowan Wito. ya urung sowan kok.
Lho, penting tak wis colok. Terus Nggih. programnya silat ada Nggih. lagi. Apalagi, Mbak? Silat masuk sekolah. Silat masuk sekolah. Iya, Sekolah ki nah. tegese piye? Tegese piye? Memberikan apa ya jenenge? Oh, piye ajar dasar kagem bocah-bocah lho, Pak. Jadi saperangan ibu-ibu sinden menjadi narasumber Heeh. di sekolah-sekolah. Tanggal 30 besok saperangan kanca-kanca silat ke salah satu sekolah. Kita ada narasumber cara ngerias piye, Oh. cara sinden piye, cara nabuh piye, dados diganti warna nanti. SMK 1 ganti Ganti warna. warna. Hebat, luar biasa biasa sekali. untuk silat. Menanamkan sejak dini Nggih. untuk para anak-anak agar mencintai kebudayaan Budayaannya. kita. Ya sing wedok sing lenang rasa. Lah, terus kowe kuwi dadine apa? Aku jadi penata busana. Bisa. Senengane engko dadani cewek mbok mek-mek ya. Dimanfaatkan Manfaatkan para sindene. sinden-sindene. Pilih no, biar daftar. Yo, sapa meneh iki? Nah, Sinden-sindene ayo diratani. diratani. Enggak keni. Monggo sinten sing didek pripun? Anu boyo-boyone anu napa niku jenenge? Nah, Tung tak du. Lestari Mbak Keni. Foto iki. Oh, lestari. Amen tetep Seneng silat aku bener tetep kuwi. lestari, lestantun. Nah, iki lestari. Lestari melu to. Lagu. Kok lagu? Sing nyanyi sapa no? Mbak Tiara, Mbak Tiara, yo Mbak Mbak. Agnes, Mbak Agnes saking Tulung, Mbak Tiara saking Cawas. Cawas. Mbak, ya. sapa iki? Bener Rene no. King. King Samudra saking anu ngaran Karangwuni, Karangwuni. Mbak Rere, Mbak Rere saking Manis Rego. Wis pindah Sleman. Sing penting kan Lestari. Ayo Lestari, Lestari monggo. budayaku. Lestari menika ugi ciptaanipun Sinten, Mbak? putra daerah Klaten. Oh, iya siap sinten? Anu, Dek Vito. Vito Fernanda, Putranipun Mas Rinto. Mas Rinto. Ponakipun Pak Tantut. Oh, begitu. Nggih. Wah, wah, elok-elok lagune. Wah, jan. Nah. Kowe enek. Dok Agnes saking Tulung, Dok Rere Manis Renggo, Nah, Dok Tiara Cawas, Dok sapa iki sini mau? Mbak King, Mbak King. Rere, Mbak Agnes. King Samudra Mbak Tiara. saking Karangwuni. Karangwuni men dina iki Ceper. Ya, ya. Nggih, Mbah. Mangga, Wah. Wah. Iki ya wis digarap gamelan Lestari iki ya wis. Oh, iki diurutke dari yang muda-muda. Oh. Iya, Iki ini sing umur 6 sih. Ini Iya. umur 15 tahun. Aku 17 plus Lho kok anggap 17 plus barang? plus Plus 10. Wah, kaya lara mata. Plus Plus 10. Angger nyawang angka ora ketok nyawang duit cetha. Teh tunggale nek ngono kuwi. Tos. Yo, monggo Lestari. Dados. Huh. Ayo yo. Len on
dino iki koyo ngene iki ya latihan. Nggih no. Elok. Jan. Luar biasa. Silat iki nyolong petel tenan kok. Nyolong ketek. Senajan to nek lacan tau genep. Lah, iki Iki sapa nek apa jenenge, Lek? Heeh. Iki gara-gara pokoke nanjake sinden. Sinden. Pripun Mbak Keni? Ki sapa meneh Iki iki? ketoke kudu perlu ada komentar satu lagi. Sing pencipta Mars silat dunggahke. Pencipta Mars silat. Sinten mriki? Dokter Sukesno. Wah. Bapak Sukesno. Soalnya pelatih iki kudu ana komentar sih, ngono to ya. Nah, dunggahke sik kanca-kanca. Monggo, Pak Kesno. Monggo Mas Kesno. Neng. Dang. Biar geblas. Sugeng dalu Mas Kesno. Sugeng dalu Mbak Keni. Mah matur nuwun sanget. Wah, Pripun? Napa jenenge nggih? Silat tanpa panjenengan niku Malah apik tanpa aku. Kok iso? Napa panjenengan pengisro? Pengisro kula niku. Pengisro nggih. Latihan ya ditenggani lho kalau mau siang. Nggih, dari jam pira ya Mbak? Kowe ora ana kok mau ya. Wong niku jek ubet mau golek napa mau crashback. Jam 11. Jam 11. Nggih. Jam 11 kula nunggu itu mriki ngantek latihan ngantek bengi iki tekan esuk. Pokoke matur nuwun sanget. Wis repoti dalem nganti gorene nganti wis. Pokoke repoti terus. Ampun kapok. Saking tresna kula dumateng guyub rukun Mbak. Makanya ketika dulu itu Mbak Apri, Pak mbok tedamelke marsilat, langsung tak orek-orek bengi kuwi dadi kok. Nganggo ngempake aji Bandung Bondowoso semengi dadi lho. Bibar maghrib kula WA Pak Kesno jam 09.00 dadi. Lah kilat ya. Kilat. Pokoknya nek arane dite malah kilat. Matur sembah nuwun Pak. Sami-sami Pak Kesno. Kula menika kepengin sanget raketang siji bawa Burusiati. Nggih. Wis. Aku wis suwe ra krungune Pak Ros. Mangga. Bu ndak. Nggih, wonten mriku mawon. Presiden legendaris. Buke bawa pas metu bubur, Wah. Aduh, yo. Busia Rosiati. Ora ana sing ngalahke sop igannya Bu Rosiati. Iya. Oh, duwe sop igan ta? Nggih. Wah, sesak parah. Sesuk aku mbok dijak to. Kula mriki Wong teng dalem kok. Oh, ning dalem. Monggo, Mbak. Aku kangen deh suarane Mbak Ros. Bawa menapa iki? Sak bawa. Bawane napa niki Mas Kesno? Derek Mbak Ros. Oh, sak paringanipun wis Pelok barang. Oh, pelok barang. pelok barang. Wah, seneng aku anggere krungu pelok barang wis jan. Napa? Gusti. Banjir kok bajiret. Mbah Yoko. Mas Yoko kae ngono. Kadang kula bajiret. Kagem gudaka menika ingkang ngamping-ngampingi silat. Gudaka, paduka, adik-adik ya. Kalau wau komplit wonten mriki sedaya. Nggih, nika wonten lesehan lor nika nggih. Gudaka. Terima kasih. Pak Kasim niku wah jan. Wah, wis jan. Mas Kasim iki biasane yane sekundur gandeng Prabu wedok-wedok kabeh iki pengen matik-matik sing ndi ya. Yang pundi, Pak? Vampir. Oh, malah wis oleh vampir. Monggo Bu Rusiati. Nggih. Diaturke. Monggo aku tak matos kok kene. Suara kok piajian. Tepuk tangan. Iso merinding sak awak kok. Kang para Ya, kan Burus ki lek ndek men sing ngajari sampean to. Lek men. Men.
Ge umu kowe nek karo burus kowe. Mboten wantun. Lho jare sing latih jenengan. Mboten nek kalih burus mboten anu letinge sami niku mboten. Oh. Jere Aku kok saya tuwa suaraku saya ngemprok-emprok nek burus kok saya mapan saya penuk kok. lamun bisa Jamune napa to burus Yati? sehat. Sehat. Semua sehat tok. Ben sehat niku pripun? Awake waras. Wah, angel iki. Lah ben waras niku dipiyeke. Monggo. Sami anu salah lali. Sik. Urung ido ora gagas wong do dahar bubuk. Wis kabeh ngedep kok. Tu engun dicari tau nyinden. Oh, sih suwantene welok. Nabi karo nyonggo karo dahar. Saja mat banget. La sekalian langganipun jenang gula. Jenang gula buke. Jenang gula yo enak ya. Ingkang kanca-kanca sampun anu notasinipun. Lho kembarane iki anu Burus Yati iki terus duplikate karo sing rebab. Karo Buarasi. Ya Bu.
nuwun pun disengkuyung. Berkahipun bawa lan langgam jenang kula. Sewanten kok iso nyes ngantek tekan numbun-numbun ya, Lek. Aku ini rada Lek empuk kuwi lho, Lan Cik, aku ini rada rusak kahanan ya suaraku ya. Dasare remuk kuwi kok. Sing. Sapa nak iki gilirane? Nggih. Lagunipun Kusuma Wijaya Mbak Keni. Kusuma Wijaya. Nggih. Sapa nak gilirane sapa? Kusuma Wijaya. Mbak Anggita. Anggita Valen saking Jiwan Karangnongko iki ngono aku produk Karangnongko. Puni. Mbak Puni menawa saking Karanganom. Mbak Ika. Mbak Ika saking Karanganom. Ika Karanganom, Mbak Ika Gesut. Nah, Mbak Rista. Mbak Rista saking Cawas. Enggak, Bu Bendahara menika Mbak Rista. Oh, Bu Bendahara. Nggih. Mangga Mbak Puni saking Gledek. Loh, Gledek. Ngendi niku? Karanganom Gledek. Oh, Gledek. Wah, lha iki nggone Nyai Ageng Mulya Lebda Jiwa. Iki siji nang kene nok, miken nok. Budhe sikile jimpe-jimpe tak. Dadi Gledek iku ana pasarean, ana makam dalang putri. Sinten Kuwi Mbak Keni? jaman Kraton Mataram Kartosuro. Dadi abdi dalem dalang putri nggih. Dadi Nyai Ageng Mulya Lebda Jiwa ini Anjeng Mas. Sing piyayi Gledek kudune pirsa, ngerti ra? Mboten. Wah. Omahe Gledek ki ra ngerti. Mboten. Astagfirullah. Jenengan sebelah ngendi Gledeke? Lah, sak kilen gledek, sak ler pandanan. Pandanan. Nggih, sak lere. Kok bukene iki ngerti pandanan barang, ngerti Gledek barang iki apa trunyaan teko kono no? Nah, makam sing nggon tengah sawah nika. Nika abdi dalem dalang putih nggih sama Ki Redi Suta 1 dan Ki Redi Suta 2 niku abdi dalem dalang kraton kok. Ten. Nah, dadi nek para dalang iki nek arep apa jenenge ziarah mriku niku ya pas dalang. Nggih. Oke, monggo Mangga, Kusuma lagune Wijaya. Kusuma Wijaya. Baik, silakan.
Tenan cantik-cantik. Ini tampilnya Kusuma Wijaya. Wah, wis. besok bisa kolaborasi dengan wanita Mbok. Besok Silat. kita persatukan, kita adakan kolaborasi Festival Sinden Nusantara. Okre. Neng ayo bareng-bareng ngemis. Iki Tenan lho, saiki lho. Kak Eka. Lah iki ya judule ya silat. Silat. Wanita Mbok. Wanita Mbok. Roro Asmoro. Ya ya padha. Gur mubang-mubeng ae ganti seragam. Pokoknya jadi panitia perngemisan. Pasis ngono. Ada tukang gorok. Ning anu kok Kak, aku ki nek ngemis dienggo wong akeh, nggo bareng-bareng. Kuwi nggumunku aku wani Kak. Aku yo wani. Ning nek nggo dhewe ki ora wani iki aku ajarono. Neng jujur ya. Heeh. Ngene nek event ngene iki, sing ngrasakne Apri kula jenengan mesti nek arep pentas sing wetenge mules sing gerokan. Sing meriang, Doyan mangan. Ora doyan mangan Ra iso pikirane. turu, ketuane ra iso turu. kuwi yo tenan. Mergo Ketuane yo sapa? Mbak Rapi. Mbak Rapi, ya Allah cah cilik ngono ki. Kapan gedemu, Mbak? Ketuane cilik gur digetak-getak karo anggota. Mana? Kan Mbak Rapi digetak apa ta? lah piye. Pokoknya semangat semuanya. Iya, Ayo betul. bareng-bareng Pokoknya perempuan harus berani tampil ke depan. ke depan karena Ya. juga kita punya sesuatu yang menonjol. Aku Apa duwe, kuwi? kowe ra duwe. Ayo kita tampilkan ibu-ibu Iki lagi. nek wong nonton wayang ki mbok yo aja ning kene. Mbok diunggahne to. Tunggahne sisan. Ayo. Ijek duwe anu ora to, Kak? Piye piye? Dahare ijek ora mau. Jaluk gitu. udut. Nek ora Gak so aku kecek aqua sing isih diklumpuk kesuk go latihan meneh. Ngono. sinten sing isih kepareng lenggah iki? Tasih kathah. Gusti Benowo tasih, Mbah Sayoko tasih, terus Dr. Sukesno Gudaka sedanten tasih, Luar biasa. Paduka, matur Paduka. sembah nyuwun. Bapak-bapak dalang, panitia. Ketuane Paduka nganti mulih sesuk tak pecat sesuk. Sih. Gilirannya sapa neh, Nak? Ninggal katresnan Mbak Keni. Oh, ninggal katresnan. Ninggal katresnan sapa Ninggal wae? katresnan. Sinten Oke. mawon menika? Ninggal Ayo, katresnan maju. sapa iki? Bayi sapa? Hah? Nggih. Ninggal katresnan bayi Mbak Erna, Mbak Lamse, Mbak Ria, Mbak Citra. Mbak yang Lamse. dipanggil. Iki kok mesti ana sing anu mengenai iki kok. Sing Aja mengenai sapa? aja kesindir lho ya, aja krasa lho ya nek lagune ninggal katresnan. Waduh. Mbak Lamsih Juwiring, Mbak Erna Kali Kebo, Trucuk, ngoten Nak. Ya, Nduk Citra Jok Citra Kemalang. Kemalang kalian Mbak sapa iki mau? Mbak Ria. Mbak Ria saking Talang Talang Bayat. Nah. Bagi para peserta segera maju ke depan. Segera. Ya. Segera. Nono. Ya. Jane Klaten ora kurang seniwati lho kaya ngene nek dina rame kok golek penyanyi kok do judeg. Lah iya wong semene oke iki lho ya. Nah. Iki jenenge Klaten ajeng bothok sinden niku kelakon ya ngene iki Kelakon. Nggih. Lah ya posok dibothok ya. Istilahnya kok dibothok. Lagune ninggal katresnan.
Piye? Bedane silat iki engko sing kudu ditata. Anane silat ta ya aja nganti kok nek apa jenenge iki lho terus ngucapli utawa maca kata-kata syair iki ya kudu sing cetha. Bener. Terus Aja nganti kok nek tresnane ya salah. Sing bener Tresnane. Nah, kaya piwelingku apa pawelingku? Apa sing bener? piwelingku. Piwelingku. Nah, jadi jangan mentah-mentah di apa pamireng ya, sok kadang krungon-krungonan. Nggih, matur nuwun. Nah, sok kadang pencipta barang kuwi apa nggih golek kata-kata kadang ya sing Gampang ngoten mawon gampang. golek kecekel gampang Iya. kecekel nggih sastranipun ngaten nggih. Kaya lagu Kuwi nek tembang kangen ngono kuwi ra anu to mayar dieling-eling tembang kangen. Ya. Sapa sing kapiji, Nok? Mbak Tini, Mbak Ayu, terus Kangen. Mbak Monik, Mbak Moni. Mbak Christine. Iya. Mangga. Semangat. Iya. Ayo Mbak Monik. Ya. Ayo tunggal mau. Iki lagune jok kabeh Ojo. lho pri, pokoknya semakin cepat semakin baik. Tenang. Engko pokoke dalange iki ngrupes lakonku tak critakake wis rampung tak cepayon. Kok ngono? Ayo ngono ki lah yo situasine to. Iya. Piye kek ngguyu kok kono? Pripun Mas? Senengane do mbaten ngoten iki lho Bu. Ora usah dibatin pun anu mawon. Engko diparani. Kok Kesenjangan diparani? dalam ukuran niki. Oh, Ditung kurang apa iki mau? Mangga, yuk. Eh. Ibu-ibu silat sinden Klaten. Oh, iya, Bro. Tembang kangen. Cembang kang truk. Tembang kangen. Heeh.
Wah, jan luar biasa. Ah, semakin pagi semakin ngaplak. Aku ki sing tak sawang ki malah kene iki lho. Sing tak Enek paduan suarane. lho iki mau iki. Grup presiden sini. Nah, Lagi gayeng dhewe. Nggih. Lak mboten ngantuk to dadian? Wah, wis pokoknya kudu ngono kuwi. Saya pindah apa cek? Mumpung isih pelok, Pelok. lali janjine. Ya, sapa no? Sapa sing lali janjine? Mriki Mangelengke. wonten Budena. Budena Astuti. Buku Malah. Buku Malah, garwanipun Ki Gangsar. Mbak Adangia Kebon Arum. dan Mbak Yuni Yuntul. Mbak Yuni Jundul saking Cawas. Cawas. Oke. Monggo cekat Iki kene mau. ceket. Ibu Denok Lali ya. janjine. Wis mangelengke nek lali iki. Ngelali apa pancen lali? Nah. Mangga, Iya, lali iya. janjine. Monggo, ya. Goyange kanan kiri lho ya, goyange kanan kiri. Tik, ngantuk apa nanti mati Pati mau? Nyanyi. Wow, lah kok mau jaran jaipong. Engko malah rono. Wah, ayo jaipong genten. Wah, prambok genteni. Wah. Wae tengok-tengok kon rene mangsamu tengok-tengok wae. Wah, aku iki pokoke bengi iki kira-kira sing nganggur kudu tak goleke gawean. Cih, iki Mbak Adang yang menika juragane bubur sing ndamelke bubur dalu menika. Oh, matur nuwun sanget. Ning yo mbayar ngarani kok. Anu, Kak, aku mau ya kaya ngerti tukang masake wanita mbok to, Kak. Oh, kadang. Tapi ning jaba kono mau. Oh, Mbak anu Agustina Kundal Kantil. Wo lah. Tukang masake wanita mbok. Yuk lali janjine.
sing gayeng kiri tok ya sing kanan iki apa dosare ya? Nek kasepuan kok. Mangga Bu. Yuk. Janjane kowe Yeay. Nduk Wida nek kendang alon-alon kok ndak kapalan. Iya. Terus elek rong lagu. elek rong lagu. Tasnya nggih anu Mas Petro. Disekake nggih, Mas Petro. Iki kok kono, mature iki kok kono lho to. Iki lho mburi kelir iku rek. Niki ngono, aku kan ra mudeng. Wonten Gubuk Asmara. Oh iya, napa malih? Mbak Yuni Raka. Mbak Dani Marta Wardani, Mbak Rina Cande Ayu, kali Mbak Yuli. Pokoknya kudu tampil kabeh to iki yo. Nggih, sing bar niki terus tunggal lagon melih sampun mangke. Sing monggo enggal jumeneng, tindak majeng monggo. Monggo Mbak Yuli. Bu Pepi genten, lho Bu Pepi ngadeg iki. Oh, tak kira nek arep diserampatke sik. Lho, ya ta. Anu kok kencerunge mboten dibetot apa Bu Endah Laras? Jan. Wah, nah, pergantian pemain. Ayem. Iki mau apa iki mau Gubuk Asmara? nggih. Ayem ora kaya sing ngenong kok, Lek. Ditenggani garwane, aja. Sik ngono kuwi nunggoni tok apa ya karo ngeteri wedang apa ora ya? Kan motokke.
Ngono ku yo nyayang, iki unjukane yang, iki terus dahare yang, iki nyamil ben ora ngantuk. Ternyata romantis ya. Nah, ngono. Kepara dinjani-jani karo bukmu ya ora apa-apa. Iki pergantian pemain meneh. Kono do sing mburi wis pergantian ya. Pun. Lho sing kene kok ora nggo pergantian. Ya, Ayo Nduk Kartika ndemu. Yo sida pindah apa ora kowe ngendang? Kartika ngendang. Iki par pindah ngendi jari krek. Wis gitu. Lho, kaya melu pindah prasasti ya. Prasasti ngentosi Mbak Rapi. Iya. Lengene pun kiyu-kiyu. Sesuk tenang kok otote iki malih kuat ya to rasa. Dadi sesuk nek masak ngangkat sego iso ya kuat. Ngangkat jangan iso ya kuat. Oke, gubuk asmara. jan semangat nek ngene iki. Yuk.
Dituntaske sisan nggih, Mbak, Mas Mas Petruk. Napa niki? Napa? Tesih setunggal melih. Isih. Podang kuning. Lah. Mbak Winanti, Mbak Rate, Mbak Lisa, Bu Wiwi. Bu Wiwi. Lah. Gandeng menika lagu terakhir. Nggih. Ibu-ibu sing teng wingking jumeneng sedanten. Wah, wis. Sing mriki nggih jumeneng. Sing ibu-ibu Sepuh. anu senior Mboten sah. lenggah kemawon. Kecuali Bu Sri Ngupit. Mangga Mbak Bu Wiwi, Mbak Bu Wiwi. Lisa, Mbak Winanti. Mbak Lisa, Bu Wiwi, Rate, Ya, Mbak Tuti. Rate. Mbak Rate. Wah kok lagune tambah meneh. Teko sesuk jare leh kon ngobarke. Iya, kudu kabeh. Iki ya sinden ta iki? Ora ditekne ngono lho. Hiduplah Indonesia Raya. Oh, apa sih? Cih. Wis sangkeme Monggo, Cah. Lakon. Yo.
silat sedaya. Niki- Proses yang panjang, perjuangan yang luar biasa. Info, J. mobil Brio warna putih AD 1764 BW. Menika kagunganipun sinten? Keparenga geser sawetawis. Menika Pak Nuk badhe medal mboten saged. Sembah nuwun sedaya panjang. Mobil Brio nggih AD putih 1764. Walah kagunganipun Mbak Warasi. Anu kersanipun di Ayo, Mbak. Tianu di Ya bareng duduk tidak. kersane Mbak dipun digotong. singkirke. Nah, nyuwun tulung para Nyuwun tulung. kadung. Nah. Nggih. Pak Mantep nyuwun tulung mobilipun Mbak Warasi. Wes talah. Nika Pak Mantep. Pak Mantep sapa? Pak Mantep. Garwane Mak Bu Cici. Sriati Olivia. Nah. Iki lagu-lagu sampun sedaya. Sampun, nggih. sampun. Semua sinden sudah tampil. Sampun. Luar biasa. Semoga kedepannya bisa tampil lagi secara maksimal, Amin. luwih heboh. Amin. Itu gawe acara meneh. Ayo Dro. Aja mung trimo iki wis Sebelah kanan Ya. kiri saya siapkan plastik nggih, dimasukkan plastik kotoran-kotoran nggih. jadi tadi tempatnya bersih, pulang juga harus bersih. Ah, ngaten Teman-teman. sih. Sudah nyuwun. Niki anu lho, Kak Apri Mimin. Pripun? Ini adalah ilmu yang pernah saya dapatkan dari Abah Kirun. Nggih. Nah, kula niku mertamu mriko isin. Kenapa? Ya itu ketika kita buang sampah sembarangan, Abah iki terus jebloki mendeti terus aku diwulang. Aku nek PJ kuwi nggawa tukang resik-resik sisan. Dadi mangkat mau bersih pulang ya kudu bersih. Nggih. Kuwi wah kuwi kabeh watu enek gelas anu Abah Kirun kuwi duka. Nah, tapi itu memang baik nggih. Nggih. Nah, jadi selagi itu baik monggo di kulinake. Jadi dimanapun berada buang sampah Nggih. di tempatnya aja sembarangan semboyak. Matur nuwun. Kok lak yo enek sing ngresiki aja Nggih, ngaten. nggih. Lho niki Sembah nuwun. saged dicontoh ibu-ibu Nggih. beto plastik sampah kiambak. Lho, wah jan elok sanget nika gitu. Iki lakone terus disambung nang endi, Dro? Mau ki lakone to ya kan wis main dadu ya ta. Bar main dadu kalah terus kon ngalas ning Kamioko suwene 12 tahun. Nah, bar kuwi dedelikan. Ana negara Wirata suwene setahun. Lah terus. Lah setahun. Lho, melu ngewangi. Lho, jan. Lah kematine. Elok, elok. Jan. Lah, Iki bar atot. kuwi. Pak ngladeni bojone ora. Aku ki mung nuruti. Lho, kae lho nuruti sing Mas Dono kae lho. Lakone Kok tabue dilebokke sampahe niku lho. engko kat wonge barang mbok adahi engko. Mas Gatot iku kok sregep wasis. Napun kulinten teng dalem. Sesuai permintaan iki kok rupuk jam piro? Jam 3. Jam 3. J matur nuwun. Sembah nuwun Mbak Keni. Mbak Keni. Nggih, yo lanjut.